Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dzata lahab. Wa imra'atuhu hamalatal hatab fi jidha hablum min masad. Bismillahirrahmanirrahim. Tabat, muga-muga kapitunan yada abilah bin apa awaya benar watab lan wis kapitunan sapa Abdullah ma'agna ora bisa nyingkrihake siksane Allah an bisa ngawake Abdullah apa maluhu bandane Abdullah wa malan apa kasaba kang dadi usahane Abdullah saya sulah bakal jegur sapa Abdullah naron ing neraka zatalahbin kang duweni bulan-bulan wa imra'atuhu lan bojone Abdullah hamalata kali gendong al-khatoba hamalatul hatobi kali gendong kan fi jidiha iku ing dalem gulungan ing dalem gulune bojone Abu Lahab hablum tawi tampar min masatin saking Abu Lahab mesti kepitunan mesti kerugian tangane lan uga awake arta kekayaane lan usahane ora bakal bisa nyingkrihake awake saking siksane Allah. Abu Lahab bakal mlebu neraka kang bulat-bulat geni. Semono uga bojone Abu Lahab yaiku Ummu Jamil. Ummu Jamil yaiku wong wadon kang nggawa kayu kang akeh rine kadele ing dalan tindake Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gulune bakal kajiret ya wis asline nggih gulune kajiret talilu nalika Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nampa angkatan dadi nabi iku nindakake dakwah tegese ajak-ajak netepi agama tauhid atau agama Islam ku secara silem jadi buka ceto delik-delikan sing kedhe masuk dikandani dijak ana ing masa 3 taun ing salat ana ing panggonan-panggonan kang sepi barang keturunan ayat wa anzir ashiratakal aqrabin ngri famili digumulake nuli didudungi sampeyan kabeh tak elingno supaya padha mujudake ibadah marang Allah. Yen sampeyan kabeh yen ora sampeyan kabeh bakal disiksa dening Allah taala kang banget larang. Termasuk Abu Lahab niku famili saking Kanjeng Nabi. Termasuk satu alasan kula niku mboten patek napa iki mboten patek ngulinake nalika traweh ngoten niku mos surat Tabat atau Al-Lahab niku hormat kula kalih Kanjeng Nabi. Hormat piye wae Abu Lahab iku tetep nggih pamane Nabi. Masuk elek nggih. Dadi niku penghormat. Ora menghormati Abu Lahab boten.
Nggih. Abu Lahab nalika dilumpuhke Kanjeng Nabi, wekdal niku badhe napa kenabi. Akhire jawab, muga-muga kapitulan sira Muhammad dadi mung perlu iki kita kabeh kok kumpulake. Mulai ing dalan guluman. Yen apa kang diserangi dening Muhammad iku bener kanggo aku, gampang aku cukup sugih bisa wae siksa ditebus. Ini Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam katurun ayat ma aghna'an maluhu wa ma Jadi satu cuplikan cerita kecil saya tentang Abu Lahab. Abu Lahab niku nak cara napa iki? Cara khasiat lho. Nggih mati ngelmune. Nggih. Bahkan cara dukun prewangan ngoten iki. Ngerti sadurunge winara. Jadi di kemampuan metafisika sehingga biyen diceritake nalika Abu Jahal nggih maksa perang kalih Kanjeng Nabi perang Badar niku Abu Lahab pun ngertos nek Abu Jahal iku mungkin bakal kalah. Mane wektu niku nggih dipenggak kalih Abu Lahab ojo kalah kowe kan ngeten. Lah sing bisi sapa sing bisi iblis. Jadi nek cara bisa bicarane wong ahli ilmu kanuragan. Jadi kodame sinten Abu Lahab. Iku gak sekedar jeneng ecek-ecek mboten. Kajen kali tempur, kajen kali judak saya cek. Nggih. Sing biji niku langsung iblis. Ya luar biasa. Bab bangsa fisika. Tapi sedaya kalau mau ora bakal nglabeti nalika tumadu dumateng keyakinan ketau kita. Sepanjang jalan nalika badhe pertemuan tenggene ngersane Kanjeng Nabi mulai gerungan-gerungan. Nek disiksa ya karek ditebus karo Mulane akhire Kanjeng Nabi keturunan ayat ma'aghna'an maluhu ma. Lah bojone Abu Lahab yaiku Mujamil duwe Abu Sufyan bin Harb. Abu Lahab lan bojone iku golongane wong kang mulya ana ing Mekah. Saking nemen-nemene sengite karo Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akhire golek kayu ri Mujamil bojone Abu Lahab kuwi lho nggih golek greng nek cara teng mriki kan nggih kayu ri sebab secang marung ngerti marung ngene niku dideleh dene ratusan sing biasa dilewati Kanjeng Nabi nggih ngoten ditandangi dhewe gate kakon-kon saking sengite kali Kanjeng Nabi kapal Rasulullah sak gendongan kuwi di encer ana dalanan kediriwati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ono ing tubuh. Siji dina nuju gendong kayu risak bongkok nganggo selendang lulu. Cara mriki selendang kok daniris. Daniris terus. Saking kesele lungguh ana siji watu ana malaikat mendo menungso muni tali ulur kanggo gendong kayu kang diudutake ana gune ditarik dening malaikat mau hukum mati kajiret gulu. Lah yen kita maca surat yang maca iki surat kang perlu kita tanggapi yaiku aja nganti kita kabeh berbuat kaya perbuatan Abu Lahab yaiku ngendel-ngendelke badane kapan terus mati badane kanggo nebus dosane iku boten sah. Nek utange cewek abang ya sithik. Kita kudu budidaya ngembangake iman kita ning seti ning ning setake apa kang kudu kita tekotake kanthi ngake-ngake ibadah lan ilmu. Beneran dalu niki malam sak
Sabtu malam selikur. Dalu-dalu niki termasuk dalu-dalu ingkang dipun anjurke dening Kanjeng Nabi kangge pangabekten kita dhateng Gusti Allah. Mulane ora kok krana dekat Lailatul Qadar mboten nggih, krana nepati anjuranipun Kanjeng Nabi kang kudu nggih ngakeh luweh ngakeh ibadah teng kene 10 akhir teng kene wulan Ramadan, terutama bengi sing ganjil. Lah kan Sayyidina Ali ketika sholat angger bengi selama Ramadan Lailatul Qadar iku mesti medhuyo ora tidak bengi. Jadi dadekno bengi-bengimu nek wengi ning wulan Ramadan utawa wulan puasa iku minangka Lailatul Qadar ben semangat nalika njumenengi ibadah tegene ngersani Gusti. Jadi sing penting kita budidaya ngembangake iman, ngenjengi tekad kanthi ngakeh-ngakehake ibadah lan ilmu. Luwe-luwe ngelmu hal sing ngelmu kanggo nutup anggota lair ya lisan mripat lan yo liyane anggota batin yaiku hati. Qalakul dawuh Sira Muhammad wa Allahu utai Allah hadun kota kang siji. Allah ya Allah somadiku zat kang dibutuhake kabeh makhluk. Lam yalid orang mana sapa Allah walam yuwal lan dianakake sapa. Walam yakun lan ora ana lahu marang Allah kufuwan iku madani sapa hadun siji makhluk. Dawana Muhammad Allah iku namung siji, Allah datang langkep nggih. Jadi Gusti Allah niku wis segalanya nggih. Sampeyan berkeluh kesah kedene kedae kalih Gusti Allah ora kagungan anak lan Allah ora dianakake dening liyan. Ora ana kang madani Allah ana ing perkara dhate utawa panggaweane utawa sifat-sifate. Lah yen kita wis ngerti yen surat iki nggih, ngerti isine surat iki, kita kudu waspada menawa kita madhep marang Allah ing tingkah salat utawa ora tingkah salat. Menawa ana bayangan ing pikir panyekro-nyekro nggih sangka mandhengi pikiran kudu ninggal disikirake. Kabeh gambaran kang ana ing panyekro-nyekro mesti dudu Allah. Yen ana swara kang dipupe utawa bersenak-berseniki ati, aja pisan-pisan dianggep dawuhe Allah. Kaya anggapane wong kang nglakokake ngelmu Jawa kaya Sabto Dharma lan liya-liyane. Nggih. Mulane kula nek crita nggih nyeritake napa kang didhawuhke para kiai, didhawuhke isolekan nggih. Golek ana pangeranmu nek ketemu iku dudu. Dadi bentuk pengkepangeranan sing bangsa kepiye wae sing terlintas nang gone atine jenengan iku jedu. Tapi bentuk pengertian iku nek dijlentrehke nalika jenengan nglakoni ibadah kang supaya saged usul tegene ngersani Gusti Allah. Nalika sampeyan ayahi dengan segala pengertian keilmuan yang ada, mbon sampeyan salat wudune ya bagus, bahkan pangan sehari-hari itu bagus, halal betul, bahkan nek perlu gampangan sampeyan, karena nguatirke keharaman mlebu teng kene waduhe jenengan. Akhirnya dengan ibadah salat pumenanan muandeng temenan. Nalika akhirnya hasil niku tetep dereng hasil.
Mulane golek ana pangeranmu nek ketemu iku dudu. Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh tafakkaru fil khalqi wa la tafakkaru fil khaliq. Padha pikir-pikir sira kabeh ana ing urusane makhluk kegaweane Allah. Aja pikir-pikir ana ing zat kang gawe makhluk yaiku Allah. Gusti Allah sepi wis tau. Dan loro Gusti Allah sampean dalam ranah mencari Tuhan. Balane Bang Cek dan kawan-kawan ya ngerti lakoni apa kang dadi tugas sing minangka kawane Gusti terus Kalakul dawuh sira Muhammad. Kowe ngucap Muhammad a'udzu birabbil falaq. Kon ngucap a'udzu birabbil falaq. A'udzu nyuwun ngapangreksa ingsun birabbil falaq kelawan zat kang ngerani wektu subuh. Min syarri ma saking ala alane perkara khalaqo kang dadi makhluke Allah. Wa min syarri ghasiqin lan sange alane mangsa bengi ida waquba tetkalane dadi peteng apa ghasiq. Wa min syarri nafasati lan sange eleni tukang sihir kang padha ndamoni tukang tenung sing nyuwuk fil uqati ing dalem bundelan mesti gawe raja perlu kanggo nyalai wong wa min syarri lan saking alane wa min syarri hasidin lan saking alane wong kang drengki ida kasada tetkalane ngetokake drengkinane kane hasud ngucap sira Muhammad. Kowe ngucap Muhammad, aku njaluk pangreksa, aku nyuwun pangreksane Allah kang mengirani wektu subuh saking kejahatane makhluk ya Allah. Lan saking kejahatane mangsa bengi nalika wis peteng. Lan saking kejahatane tukang sihir kang padha ndamuni bundelane. Nggih. Menurut kula mungkin mawon teng iki adose wonten. Lan saking kejahatane wong kang drengki nalika ngetokake drengki. Jadi sakundure Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking perang Khaibar merangi wong Yahudi sarana menang wong Yahudi muni padha teka ing tukang sihir kang masyhur. Nggih, yoga Yahudi arane Lubet tumandang. Ora ana suwe Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berat. Ora luwih 40 dina. Karena digunaku. Mane bentuk sesuatu sing disebul sing ditaleni sing diarani raja raja niku ya jaman Kanjeng Nabi nggih pun wonten menawi sampean aja kaget mosok Nabi kena sihir Kanjeng Nabi niku nggih menungso ngoten lho nek hakikine nek upamane dibusur nggih ilang tapi hikmahe boten teng mriku nggih hikmahe boten teng mriku. Jadi akhir Kanjeng Nabi kena sihir Lubet niku sampai berapa 40 dino. Lan jusan Kanjeng Rasul pirsa ana malaikat loro kang siji encere sirah kang siji ana ngisore sikil. Nuli takon tinakon. Sing siji takon. Kenapa Muhammad iki siji dia kena sihir sapa kang nyihir Yahudi arane Lubet. Ilmu nyikir gunake apa? Gunake rontokan rambuté Muhammad. Lan ramalan untune suwine Muhammad. Mangerti? Sing dienggo nyihir niku rambut tak werek maneh Kanjeng Nabi karo protolan jungkas.
dipasang nanti didele ana ing Manjung Kurma nuli ditindai watu ana ing gone sumur dewan. Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nuli menimbali Sayyidina Ali, Zubair, Ammar bin Yasir diutus supaya goleki Manjung isi sikile lupit. Sakwise sumure dikuras apa kang akan dikandhake malaikat mau cocok ana ing ngisore watu ing jero sumur mau ana Manjung Kurma. Sampeyan ngerti nggih Manjung Kurma nggih? Sing gedhe kaya jukung ing cilik. Isine rontokan rambut Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan bekas cuwilan unta-unta suwine Kanjeng Rasul. Bekas senteng gendewa kanggo manah. Senteng iki tali dibundele kok 11 bulan. Nuli ana maneh iku malam sing diwangun pribadine Kanjeng Rasul. Mulane sampeyan aja kaget nalika akhire ana apa sing teng film niku jenenge Jela. Malam iki ditancepi dom aki ana 11 nuli Manjung sak isine. Iki diaturake ing ngersani Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nalika iku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katurunan loro iki jumlahe ana 11 iku surat Falaq lan surat An-Nas. Nuli surat loro iki diwaca ing ngarepe Manjung saben wacan ayat 1 bulan seneng udah dong kang macet ing malam coplok. Gere Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam susu rampung le maca surat loro iki bundelane wis udar kabeh dodong padha coplok kabeh. Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulih waras kaya ora ngalami wingine. Ini jenengan berkalis konggone bangsa sihir sampai coba muawiyah. Data sih bermaksud muawiyah dengan seperti aman dengan konggone sihir. Wala ana lagi motoran teh goyang Al-Falaq Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Dawu sira Muhammad kanthi dawu a'udzu birabbil falaq a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. A'udzu nyuwun pangreksa kula birabbin nas kelawan zat kang ngerani manungsa malikin nas kang nguasani manungsa ilahin nasi kang dadi sesembahane manungsa min syarril waswasi saking alane seton kang tansah ganggu al-khannasi kang tansah maju mundur alladzi waswisu kang ganggu fi sudurin nasi ing dalem atine manungsa minal jinnati rupa makhluk kang ora katon wan nasi lan rupa jadi setan iku ana golongan ana kali golongane jin uga ana kalane golongane manungsa. Matur sira Muhammad, aku nyuwun pangreksane Allah kang ngirane kabeh manungsa kang kratoni manungsa lan kang dadi sesembahane manungsa saking laku jahate setan was-was kang sedina teka sedina lu kang tansah ganggu ana ing atine manungsa setan saking bangsa alus lan setan saking golongane manungsa. Lani jenengan nalika bertawud a'udzu billahi minasyaitonir rajim sampai aja lepas nggih atine aja ngasih kucul njaluk kali Gusti Allah
Ya selamat kanggone ridune setan sing ora ketok lan setan sing ketok kaya bangsane menung. Yen ana surat Falaq kita diperintah melindungi diri marang Allah saking perkara papat kang mungkin gawe Allah enggal tolongi. Nanging ana ing surat Nas iki kita diperintah supaya melindungi diri marang Allah saking perkara loro kang mungkin gawe Allah marang kita. Kang ngene kita kudu ngerti yen jaga yen jaga urusane atiku luwih penting katimbang jaga rusake anggota mulane fi suduri tenggine atine manusia. Jadi tentang segala sesuatu nih bangsa amal sing akhire cacat rono otak ati pikirane manusia sing mlebu tenggine ati nek arep salat iku dianjurno maca An-Nas ben ati iso tenang madhep nek nggone ngersane Gusti Allah ora diganggu bangsane jin setan. Sangka itu kita diperintah gunake asma telu yaitu Rabbinas, Malikinas, Ilahinnas. Jadi Rabbunas niku pemulasarane Gusti Allah pemulasarane Gusti Allah pengature Gusti Allah nek Malikin Nas niku segala sesuatu bangsa pemegahane Gusti soalnya zat sing kratone manungsa. Dari sapa wae sing saiki lagi berkuasa itu tidak apa-apa. Karena napa sing menguasai manusia itu dudu manungsa ning Malikin Nas. Ya Gusti Allah nek pun ngoten lagi ilahinas uluhiyahi bangsa ketabudane nalika akhire manjing madhep teng kene ngersane Gusti Allah. Mane jenenge uluhiyah. Tamat. Langsung nih surat apa iki? Sedaya apa iki? Ar-Rahman juz 17 Ar-Rahman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان السماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. Ar-Rahman utawi zat kang asih. Bahasane zat asih krono. Alama iku mulang sapa Ar-Rahman Al-Qur'an ing Qur'an. Khalaqani ta'ake sapa Ar-Rahman al-insana ing manusia. Alama mulang sapa Ar-Rahman ing insan al-bayana ing pertelo ilmu bayan. Asam utawi srengenge wal qamar lan bulan biqudbani kutub kelawan itu. Wan najmu utawi tetukulan wa syajar lan wiwitan ya sudani kusujud karone an-najm lan asy-syajar. Wa samaa ing langit rafa ngangkat sapa Ar-Rahman ha ing sama wa wadu ala nyelake sapa Ar-Rahman al-mizana ing timbangan. Allah tatau supaya to ora lacut sira kabeh fil mizani ing dalem timbangan.
Surat Rahman iki tumurun ana ing Mekah ayate ana 70. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kang bersifat murah iku wis nguruake Al-Qur'an marang sapa wae kang dikersakake termasuk kula jenengan dudeka panjenengan nek ora dikersake diri Gusti Allah saged maca lho kali garo-garo lah gak iso sampeyan nggih niku delok warek Gusti Allah kali kula jenengan Allah kang sifat murah gawe manungsa Allah kang sifat murah paring manungsa ngilmuni apa kang perlu diterangake nggih senenge lan rembulan iku karo mlaku kanthi perhitungan. Perhitungane dhewe ya ana hitungane. Lah tetukulan lan wit-witan padha sujud marang Allah tegese taat tunduk marang apa kang dadi kersane Allah. Allah ngluhurake langit lan sebagai timbangan tegese keadilan supaya kabeh ora padha lacut ana ing pertimbangan. Jadi segala sesuatu itu kudu ditimbang betul. Nggih, ben ora kedarung aku wis tuwa. Ini butuh pertimbangan. Oh, mizan besok aku bakal ora temenanan. Ngamal elekku ditimbang gara-gara luwih akeh banding ngamal salehku kan kacau. Aku tak ngerti. Nggih, niku betul Allah tadau fil mizan. Terus والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريزان والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار قال وأقيموا الوزن lan jumenengono sira kabeh wasna ing timbangan Gusti kelawan adil. Wala tusiru lan aja rugekake sira kabeh al-mizana ing timbangan. Nah timbang aja kalah. Konsep wal adolan ing bumi wal doa nyeliake sapa Ar-Rahman ing ardil anami kanggo makhluk. Fiha iku tepi dalam ardul fakihatun tawi wuhuwan wanah lan wikur modatul akmami kang duweni tangkupan wal habulan wiji dul aswi kang duweni dami warroikanu lan wawahin fabi ayyi ala mongko kelawan endi pira-pira nikmate pangeran ira babi ayyi ala rabbikuma mongko kelawan dibro nikmate pangeran luru tukar dibali guru hati sira luru khalaqo nitake sapa Rahman al insana ing manungsa min salsalin saking lempung garing kal fakhari kang kaya krek wa khalaqo nitake sapa Ar-Rahman al-janna ing mimmarijin saking kang bulat-bulat minar saking sira kabeh suwa jenengake timbangan kanthi adil aja padha ngurangi timbangan nggih timbang konsep adil aja berubati bloko Allah kang maha murah iku ndeleh bumi tegese gawe bumi kanggo menungso
Jadi krana awak dhewe rumangsa diwenehi dening Gusti Allah nggone bumi Gusti Allah sudah selayaknya kesyukuran tumrap awak dhewe nalika awak dhewe urip akhire ngabekti tegene kersane Gusti Allah sehingga sekali tempo yo nang pantai barang nyukuri kegaweane Gusti Allah rupa pasir pantai kadang-kadang yo munggah gunung. Ben ngerti terjadi lemah atau sing lemah sing digawe dening Gusti Allah kanggo antep-antepe bumi ben ora goyang. Ana wong jaman nggawa gunung ya ibadah. Ing bumi iku ana wuhan lan wit kurma kang padha metu tangkupan manggar lan ana wiji kang ana dawine lan kembang wangi-wangian nek sing kula minangka nangka niku nggih wonten tangkupane sampeyan setuju babal terus nggih ngono nek ape babal ya menang negel barat sampeyan tau dulu sampai potongnya ora wong bisa. Sampean wah piye ora tau negeli babal ya kacau iki. Ngene iki wangi sampean. Ora pengalaman. Wah ora ngerti malah negeli babal. Kabeh jin lan menungso endi nikmat pengiranira kang sira goroake. Wane kok ala rabbikum atukal tiba. Loro sapa? Loro anane golongane jin karo golongane menungso endi jajal. Kowe kok ape gorono nikmate pangeran ku nek iku kabeh ora nikmate pangeran ku kon ndika dari kamu lihat dari sisi mana? Toh semuanya itu memang kemurahan Gusti Allah kang murah gawe menungso saking lempung garing kaya krewek. Lan Allah kang murah gawe jin saking bulat-bulate geni. Mulane kula jenengan iki jane ra pantes nek sunan. Kula jenengan iki digawe kok gene lemah. Beda karo bangsane jin. Jin digawe kok gene bangsane geni ya pantes nek ngamukan. Tapi niku napa? Kedadian kanggone lempung garing. Lah kedadian iki sawise lemah Adam dibacem diadoni karo kabeh warnane banyu kang ana ing bumi. Nggih. Digawe adonan. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Rabbul masyriqaini wa rabbul maghribain. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Marjal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Yakhruju minhumal wal marjan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Qala fa bi ayyi ala'i rabbikuma. Monggo kelawanan dindi pira-pira nikmate pangeran ira loro tukadzibani ngguruake sira loro. Rabbul masyriqaini ya pangerane jagat wetan wa rabbul maghribaini lan pangerane jagat kulon. Wa rabbul maghribaini lan pangerane jagat kulon loro. Babi ayyi ala monggo kelawan babi ayyi ala rabbikuma monggo kelawan dinikmati pangeran ira loro tukadzibuna ngoroake sira loro. Marojal bahraini ngecolake sapa Ar-Rahman ing segara loro ya takyane hale ketemu karone. Baina huma iku ing dalem antarane bahraini barzakhun utawi kang ngali-ngali la ya bagiyani orang liwati batas apa karo karone.
Fabi ayyi ala mongko kelawan di pira-pira nikmat fabi ayyi ala rabbikuma mongko kelawan di pira-pira nikmat pengiran loro kadibani nuruake sira luru ya ruju metu minhuma saking bahrain al-lu'lu apa mutiara wal marjanu lan marjan fabi ayyi ala mongko fabi ayyi ala rabbikuma mongko kelawan di pira-pira nikmat pengiran loro kadibani nuruake sira luru izin lan menungso endi nikmate pangeranira kang sira goroake Allah iku zat kang nguasani wit-witan zat kang nguasani arah wetan loro lan kulon loro wetan lan kulon ana ing wektu ketiga lan ing wektu rendheng nggih mane sampean jangan sekali-sekali nggih ngremeng tentang keberadaane mangsa loro niku krana mangsa loro niku piye wae sing gawe Gusti Allah nalika Gusti Allah gawe iku tetepe kanggo kemaslahatan awak dhewe nggih secara umum ada izin lan manusa dene mati pangeranira kang sira goroake Allah gawe goro loro kang siji asil lan kang siji tawa karo-karo tempuk nanging ora bisa campur kang asin tetep asin lan kang tawa tetep tawa tapi kangge mbuktekke rahmate Gusti Allah kekuasaane Gusti Allah ing antara segara loro ana kang misahake nang sira ora weruh apa kang misahake iku iku tetep Gusti Allah nugaske para petugas Gusti Allah, malaikat Gusti Allah kan njaga kinen banyu segara sing asin kok gak campur karo banyu sing tawa. Artine gak campur iku rasane lho. Rasane. Nek sampeyan aja kleru nggene segara niku ya ana banyu tawa. Izin lan manusa dene mati pangeranira kang sira goroake iku segara asil lan tawa mutiara lan marjan ngene kehibatane lu'lu niku sebangsa jabat-jat atau biasanya batu putih niku golongane mutiara lan marjan nek marjan iku warnane abang nggih dadi sira marjan iku sanut karo agati ana warna abang sing diarani batu nggih sing manggone nek nggone segara nggih ya iku ketemune antara dua arus air tawar dan air asin sehingga menghasilkan batu yang istimewa larang regane nggih sing diarani lo aromar marjan marjan itu diarani batu koral ada niku batu karang niku asli tapi akibat benturan terus hari per hari antarane air asin dan air tawar sehingga membuat warna yang indah menjadi merah. Batu marjan rendah ini kok begini luar tentang ringsip oke ini yang cenderung elak-elak jadi manusia dinikmati pangeranira kang sira goroake terus فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن قال walahu lan iku tetep kedue Ar-Rahman
man al jawari utawi pira-pira prawa al munsya'atu kang den jolake fil bahri dalem sepuro kal alami kang emre kaya pira-pira Babi ayya lai rabbiku mamangko kelawan dikira-kira nikmate pangeran ira loro tukang tibani gurwake sira loro kuluman utai saben-saben wong alaiha kang tetep ing atase bumi fanin iku rusak waya kolan tetep apa wajah rabbika zati pangeran ira dzul jalali kang duwe sifat agung wal ikrami lan den mulia Babi ayya lai rabbikum mamang mongko kelawan dipira-pira nikmate pangeran loro tukang tibani gurwake sira loro yas'alu nyuwun ing Allah sapa man wong bisamawati kang tetep ing dalem kurbe langit wa ardi lan lumai bumi kullayaumi dalem saben dina wa ta'ala fi sanin ikut ing dalem urusan Allah kapan kagungan kapal kang gedhe kang lonjorake ning segara kaya gunung-gunung kang dhuwur-dhuwur. Senajan ketingale para manusa kang gawe ning kang gawe manusa nakale iku Allah. Qala Allah Ta'ala wallahu khalaqakum wa mata. Gusti Allah sing gawe kowe kabeh lan gawe wa mata malu. Perkara sing mbok lakoni. Dari segala sesuatu nalika awak dhewe akhire salat iku murni saka rahmat Gusti Allah. Kuat poso, kuat magawe. Lah ngene iki aja sampeyan balekno. Nek ngono aku ora poso. Iku ya berarti digawe Gusti Allah. Yo digawe ora digawe sampeyan gak iso ngono. Tapi sampeyan iki digawani sing jenenge akal, kon mikir, kon ngangen-angen kok digawe zat sing gawe kok ora nurut awak dhewe digawe ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum lho kan kata wong sing do iman kutiba alaikum tak wajibno tak fardhono alaikum asya kaya nalika aku wajibno wong-wong sing sadurunge kowe kabeh dadi nek rumangsa kawula sing digawe dening Gusti Allah sudah selayaknya nindakke kewajiban jin lan manusa dine mane pangeran ira kang sira goroake kabeh makhluk kang ana ing bumi mesti rusak. Tenang ae. Nalika hari akhir berkuasa lah karek pirang menit. Nalika akhir ora duwe ya mek pirang menit. Kan ngaten mawon. Tenang, dilepas bodoh. Lan tetep langgeng pangeran ira kang kagungan sifat kamegahan lan dimulyake kabeh makhluk. Tetep langgeng pangeran sing kagungan sifat kemegahan. Mulane nalika awak dhewe ngabekti kawula kalih Gusti Allah niku membuktikan kemegahane Gusti Allah ndak niat Gusti Allah itu zat maha agung maha mulya kali-kali sampeyan digawe dikon ora nurut sampeyan lho duwe anak sampean perintahi gak nurut kudu sampean ketak izin lan manusa dinikmati pangeran ira kang sira goroake kabeh wong kang ana ing langit lan bumi padha nuwun marang Allah saben dina sabete Allah iku tansah ngurus kabeh makhluk kenyataane sing sedina marang mergawe yo tetep padahal yo ora nandur tak tau nandur pari sing dipangan kaya beras pantese wong nandur tebu kon kono mrototi tebu lha nek ngatur sakit sing ora
nandu ya mono kok rokok tipel kan kacau niku bentuk kemegane Gusti kok ya iso jadi seandainya ada swasembada pangan masing-masing harus masing-masing daerah perkelurahan niku kudu beras dewi-dewi gadong sujan ya kudu duwe beras dewi sehingga nang tandurane kudu nandur pak ini nandur pak ya kuwari ya off gak tok pocokan lah sing ora duwe rek kepiye sing ora duwe sawah nandur ora bisa geno kan ngaten tapi kenyataane Allah niku Maha Agung kanthi sifat rahmani kula jenengan sing gak tau roh abang ijone nandur pari mangane sego pari ngono apek sithik ya garo sithik garo lebu sesuk aja sing beras iki garo jin lan manusa endine mate pangeran nira kang sira goro Fabi ayyi ala rabbikuma tukaz wala musawab al-Fatihah. Ngapunten ya, assalamualaikum.